إلى المعروف والعطاء والمعلوف غرة للملهوف إنكم بأدرى يا أهيل المطلوب والعطاء والموهوب نفحة للمكروب إنكم بأدرى سعدنا في الدنيا فوزنا في الأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء سعدنا في الدنيا فوزنا في الأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء أهيل الإحسان والعطاء والغفران عطفة للجيران إنكم بأدرى يا أهيل الإسعاد والعطاء والإرفان غرة للإسعاد إنكم بأدرى سعدنا في الدنيا فوزنا في الأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء سعدنا في الدنيا فوزنا في الأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء أهيل الإسعاف والعطاء فيهاف أمنة للمختاف إنكم بأدرى يا أهيل الجهاد والمنع للبقاء والدارة والورى إنكم بأدرى سعدنا في الدنيا فوزنا في الأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء سعدنا في الدنيا فوزنا في الأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء أهيل الهمات يا رجال العزمات يا رجال الحملات إنكم بأدرى يا أهل بيت المختار عليه المقدار اشفعوا للمحتاج إنكم بأدرى سعدنا في الدنيا فوزنا في الأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء سعدنا في الدنيا فوزنا في الأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء على بيت الهادي قدوتي وسيادي أجزلوا لي زادي إنكم به أدرى
قدركم رافعا وعطاكم حقا وسناكم دايا أرسلوا لي نهرا سعدنا في الدنيا فوزنا في الأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء سعدنا في الدنيا فوزنا في الأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء سيري قسمي إنك بأدرى سعدنا في الدنيا فوزنا في الأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء سعدنا في الدنيا فوزنا في الأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء إنهم بأدرى سعدنا في الدنيا فوزنا في الأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء سعدنا في الدنيا فوزنا في الأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء أهلي سير بالمعنى وللمنى في غلا حيوا تلك المولى إنهم بأدرى وبحكي السبطين للنبي نور العين وبجاه العمين إنهم بأدرى سعدنا في الدنيا فوزنا في الأخرى بخادجة الكبرى وفاطمة الزهراء سعدنا في الدنيا فوزنا في الأخرى
Fauzuna fil ukhra bi Khadijatal Kubra Fatimah Zahra Saduna fid dunya Fauzuna fil ukhra bi Khadijatal Kubra Fatimah Zahra bi Khadijatal Kubra Fatimah Zahra. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Hukmullahi fi dzalik. Ay hadza hukmullahi fi dzalik. Utai kibab nerangno hukume Allah fi dzalika fi fardil masail atau fi taqdiril masail. Bagaimana membayangkan masalah yang enggak ada dibayangkan apa? Ada, kemudian difatwakan hukumnya. Ikhtalafu padha sulaya sapa ulama awalan ing dalem kawitane. Dari awal ulama iskhilaf hal yajuzu ana ta wenang apa fardul masaili mengandekan. Jadi fardun temeri maknane apa? Mengandekan. Fardul masaili apa mengandekan pira-pira masalah wastimbatu ahkamiha. Lan ngambil istimbat pira-pira hukume masail. Faqala Ibnu Abban la yajuzu iku ora oleh kama fi Jamil Jami' kok ing dalam ayat Jamil Jami' mustadilan hale wong sing dalil bi qouli ta'ala wala tasalu an asya'a in tubdalakum tasukum. La tasalu aja takok sira kabeh an asya'a sing pira-pira perkara sing intu beda lamun den jelas napa asya lakum maring sira kabeh tasuk mongko ngelekno apa masalah utawa asya kuming sira kabeh. Jadi kamu jangan membayangkan ada masalah yang ada penjelasannya justru jadi dipermalukan apa? Dipermalukan tasukum. Warwalin riwayat sapa Ibnu Abdil Bar an Ibnu Umar radhiyallahu anhu maqala la tasalu amma lam yakun. La tasalu aja takok sira kabeh amma sing perkara lam yakun kang ora terjadi apa ma. Fa inni mongko sak temene ingsun sami tu krungu ingsun Umar yal anu iku melaknat sapa Umar man ing wong ya salu kang takok sapa man amma sing perkara lam yakun kang ora ana apa ma. Wahtajulan padha ge hujjah sapa ulama enten klan mana bi hadis Sahlin wa khairi fi sahih anan nabiyya. Saat temen kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kariha iku ora seneng sapa Nabi al-masaila ing pira-pira pertanyaan wa aba. Lan nyacat sapa Nabi ing masail, nyacat manane ngritik sing kata aibun. Wa bi qouli alaihi salatu wasallam fi sahih aidan inna wa. Saat temen wa ta'ala yakrahu iku ora seneng sapa Allah taala lakum maring sira kabeh kila wa qala ing jari ngene wa kasrata soalan akeh pertanyaan. Wa qatara dadalan teman-teman mamang sapa Malikun Imam Malik rahimahu wa taala fi hamlil hadits indal menahmil hadis ala dalika ala fardil masail awal istiqai utawa ing atase njaluk. Mesti njaluk peparing sing barang fisik. Maksudnya Allah enggak suka pertanyaan apa enggak suka njaluk. Maksudnya nak njaluk kan berarti urusan njaluk duit, njaluk pakaian, njaluk mangan, paham nggih? Apa soal dengan arti istifta sangka hukum napa? Istifta sangka hukum. Iku jenenge napa? Soal takok mlane napa? Wa tarad dada malikun fi hamlil hadis ala dalik manane soalul hukmi sing lam yakun awal isita utawa masalah njaluk dhuwit njaluk apa wae njaluk peparing sing sifate fisik. Wa fi sahihain an Sa'd bin Abi Waqqas ana nabi sak temen kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qol a'zamul muslimina utawi luwih gedhe-gedhe nang Islam fil muslimina apane jurman dosane dadi nak Jerman niku fisik nggih Jerman maknane apa fisik nak dosa iku jurman macane. A'zamul muslimina afil muslimina jurman iku man wong saala kang takok sapa man ansain sing perkara lam haram kang ora den haram napa se alal muslimin fa hurima mung den haram napa se alaihi alal muslimin min ajli mas'alatihi krana takoke wong iku. Lakin hada tapine ta iki kok dintah teman-teman tutuk apa hukume hada bimatur rasul kelan kapundhute kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lin qita itajadudil ahkami krana terputuse kemungkinane hukum-hukum anyar. Wa minhu haditsu wa minhu wa minal ihtijat haditsu inna wa farada faraida. Saat temne wa ta'ala farada merdana sapa wa ta'ala farada ing pira-pira fardhu fala tudayuha mengko aja nyak-nyakno sira kabeh ing faraid. Wa nahalanya ka sapa wa ta'ala an asya'a fala tantahiku mengko aja melanggar sira kabeh ing asya. Wa hatta hududan fala ta'taduha. Wa hatta lan ge batas sapa wa ta'ala hududan ing pira-pira batas fala ta'tadu mengko aja ngliwati batas sira kabeh ing hudud. Terus niki wasa kata nasya. Lan meneng sapa wa ta'ala nasa sing pira-pira perkara
Allah menang sangka perkara rahmatan krana rahmat lakum maring sira kabeh minhu irinisan lan tanpa lali. Banyak hal yang tidak dibicarakan Allah, nggih banyak hal yang enggak dibicarakan Allah. Sanggep bae iku rahmat, jelas gak krana Allah lali. Fala tabhatsu mongko jembaka sira kabeh anha saking asya. Rawahu Tabrani wa ghiru. Angkara ngingkari sapa jamaatun sekelompok minas sahabat wa tabi'in soala ing takok amas sing perkara lam yakun kang ora ana apa mafinan nawazili sambira-bira barang sing terjadi. Wa ra'au lan padha ningali sapa jamaatun minas sahabat anal istighala. Sak temene sibuk bidzalika soal iku minal huluwi sanging berlebihan wa ta'ammuki lan njero-njerokno. Ora jero tapi njero-njerokno fitine ing dalem agama. Qala dawu sapa Ibnul Munayyir rahimahullahu taala kana ana sapa malikun malikul la yujibu ra gelem jawab sapa Imam Malik fi masalatin ing dalam masalah hatta yusala sehingga ditakoki sapa Imam Malik fa ingkila mongko lamun den takoki sapa Imam Malik nazalat wis terjadi apa masalah ajaba anha lagi gelem jawab sapa Imam Malik anha saking masalah sing wis nazalat wa illa wa illam tanzil tilkal masalah amsaka mongko moh sapa Imam Malik. Wa yaqulu lan dawuh sapa Imam Malik balaghoni anal masalah idza waqa'at nalikane wis tumiba masalah wa ina mongko dikei pertolongan alaiha alal masalah sapa al mutakallim wong sing ngendikan wa ila lamun ora khudila mongko den inakno sapa al mutakallif wong sing meksa jawab wa ila lamun ora wa illam napa taqwa wa illam taqil masalah kalau masalah itu belum terjadi khudila mongko den inakno sapa al mutakallif wong sing meksa jawab. Wa hadza utawi iki ku nafi napa hadza ma ing perkara ruwiya anhu minal masail al katsir alati kang ya kang telati fil muwatta ing dalem muwatta wal mutawwana ing dalem kitab mutawwana wal mawsiyah ing dalem kitab mawasiyah wal utfiyah lan kitab utfiyah wa khiri. Nyata nek kula terangno ya. Memang ini sesuatu yang saya tekuni. Fardul masalah itu ada enggak bisa dihindari meskipun belum terjadi napa meskipun belum terjadi. Misalnya gini di kitab Asbah wan Nadzair, Al-Asbah wan Nadzair atau di kehidupan nyata. Sesuatu itu pasti ada enggak dijelaskan oleh Nabi. Masalah pakanan aja yang ringan-ringan ya masalah pakanan. Nabi kan karuan dahar unta, daging unta berarti unta halal. Karuan dahar daging kambing berarti halal. Karuan gak dahar babi berarti haram. Itu mansus napa? Mansus. Pertanyaan itu selalu ada kewan, ya mirip pedus, mirip babi. Mirip babi, sikile padha papate, ngos-ngosan kaya babi, culun kaya babi. Tapi ini ya mirip pedus. Nah, gelem ra gelem ulama kan tersiksa umpamane ulama. Nah, kowe kan ra tersiksa. Nah, ulama kan tersiksa terus melok endi? Melok partai halal apa partai haram. Nah, makanya kemudian ulama bikin kaidah al-aslu fil asya iku al-khilu apa al-haram. Kalau tidak ada ketentuan, kita beri taruhan awal. Taruhan awal sebagian ulama darani al-khillu halal dulu karena Allah gaya alam raya ini untuk manusia. Maka taruhannya halal dulu hatta yadullat dalil ala tahrim ya sehingga ada dalil haram. Oke, kalau dilihat wasakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Jadi wasakhkhara lakum semua alam raya dibikin untuk kamu. Kalau untuk kamu berarti ya sudah halal dulu baru potensi haram. Ya kan, tapi bisa saja haram dulu li anna hadzal alam milkun lillah. Alam ini milik Allah taala dan la nadri ma sing diberi izin Allah. Kita tidak pernah tahu apa yang Allah kasih izin. Maka taruhannya jangan dulu. Apa? Jangan dulu hatta yadullat dalil alal haram. Nah, jadi misalnya laron sing biasa terbang ning kangkang. Terus misalnya mbok pepes, wah menantang gitu. Iki halal apa haram? Wah halal itu murah babi, murah celeng, berarti halal. Tapi pertanyaannya, apakah ada kuarit sahabat dahar laron? Pertanyaannya, wah ini Arab laron, jadi ribet kan, ngadepi lada, laron, terus apa mana? Sing potensi halal kawo, apa mana? Bajing, apa mana? Manuk cendet, apa mana? Sing nyakang itu. Nah, tapi terus kiai ku nakalan. Kiai ku ya manusia, ustaz juga manusia. Ustaz itu kacau tenan aja, nek kudu tobat sing bulet-bulet kudu tobat. Ora tobat ya ora apa-apa, pangeran ora butuh tobat, paham ya? Selalu manusia ono belinge. Misale ngene, nek ditakoki yuyu ngerti gak yuyu? Sing cilik sing pelajar sing yuyu sing palane sapa. Langsung muni haram. Alasannya ambibi. Wae bareng kepiting gowedi. Kepiting kan gowedi dagingnya akeh. Wis iso khilaf. Kok iso jenisnya sama?
Mau gede mbek cilik. Dadi koyo wah iki nak haram koyo eman. Nak yo haram Allah wong apa? Cilik wae. Dong nggih. Sehingga ya ulama itu ustaz juga manusia. Kowe laron diharamno agak keberatan. Mergo cilik ada cekelane angel. Di misalnya ana burung sing nyakang, misalnya burung bangu. Kowe rong roh dalile entuk bangu. Bone bangune setengah kesemper. Karwan nek isih indah iso di rumah didol sing wis setengah semper. Kan kepikirannya kan dicolok iman, ora disembelih iman, disembelih urung roh dalil nek iku halal. Nah, laron kan cilik. Jadi tetap kita ini manusia, ana hitung-hitungane, napa? Ana hitung-hitung. Mulane Mbah Mun nak ngenyek kiai-kiai sing ngaramno sing halal kepithing mesti ngoten. Kula nu nganti sakniki niku masalah kepithing. Sampeyan aja anut aku. Sampeyan mangan ora ono efek. Dadi wong ya ora anut, ora mangan wong ya darani ra kelar tuku. Dadi enake wong melarat tuh kan wong nafsirno gak urusan hukum, wah. Urusan hukum. Niki ceritane Mbah Mun kula niki ilmu nggih, sampeyan ndak usah tersinggung. Bagi siapa yang menghalalkan kepiting nggih monggo itu hak jenengan. Sing kok ketemu ning pangeran cocokan, paham nggih, gak masalah nggih. Cocokan. Kalau nanti tidak Mbah Mun, pas tindak itu ketemu wong jaring ning laut, ning kali boten teng laut teng kali. Jaring Mbah Mun. Hak bapak ngene iku dhisik mentolo golek iwak dhewe. Aku saiki kiai gedhe ora pati mentolo guyon-guyon. Bapak itu fanatik hukum. Jadi ape ngaramno kepiting iku yo njupuk kepiting. Didakok ning omah. Diamuk mbek ibu. Kepiting kok wedi dakok omah, dakok ning apa iku? Sing wong kuno sing ada banyu. Dhisik ora ono brung, gentong. Jebule kuat 3 dino, suwante. Ngono malah sipas-sipas santai. Artinya kalau dia kuat di darat 3 hari itu kategorinya amfibi. Hasil terus beliau agak yakin ya meskipun beliau sebagai orang alim ya tentu membuka pintu khilaf, pintu napa dialog ke jenenge wong alim. Hasil berketetapan bainal halal wal haram lebih kecenderung ke haram. Tapi ono kiai sing bantah. Alasannya amfibi itu ukurannya bukan lama di darat atau di air. Tapi itu kemampuan mencari makan. Ono sing dadi ora kok nak sekedar kuat ning gone darat, lele ku ya kuat. Wah, debat lagi kan antar ulama. Jadi akhirnya kiai bene daerah Kajen, daerah Juwono, sing kiai wis suwi wis gak tau ngene hirup bidang haram. Wis kaya piye gitu. Itu kan makanan mewah. Wah, simbol kehormatan. Sing bingung aku kula nu bingung iku nek kula ngawiti tuku mboten nate min awalil amri. Karena kula murid Mbah Mun, tapi beberapa santri itu bentuk penghormatan pada kiainya itu ditukokno kepiting karena itu makanan mahal. Wah, ribet nek sing ngono. Ribet. Nah, itu cerita hukum. Yang paling unik itu dulu di daerah sini juga ada 2 kiai. Padha alime sing sitok iku kanca cilike, kanca golek iwak lele. Padha alime. Teng daerah Senori mereka pokoke kanca padha alime gek cilike. Singkat cerita salah satu dari ini lebih tua 10 tahun atau 15 tahun. Singkat cerita yang lebih tua ini datang ke kiai ini yang satunya. Enggak perlu tak sebut wong ini. Tapi saya kenal sekali dua-duanya saya kenal. Kang, ketok lele iku kok haram. Tak dekok ning darat iku kok suwi, gak mati-mati. Berarti amfibi. Ketoke kok haram. Sajane kiai sing sepuh iki wis muni ketoke apa? Ketok. Dari sing kiai sing enom. Ah, semane kowe. Kowe meh mati, muni haram gak apa-apa terus mati. Lah aku cek urip suwi. Jadi debatnya itu gak ilmiah. Maksudnya kowe muni haram gak apa-apa kowe wis tuwek meh mati. Lah aku sing cek urip suwi. Enak wae. Kok ora dhisik-dhisik ke muni haram zaman gek cilik. Dadi waktu gale kiai wis tuwek meh mati, suwantri weanan ra oleh, ning perapatan ra oleh, pacaran ra oleh. Mbok ngomong ngono zaman ning pondok. Wis tuwek mesti wae khusuk. Tapi aja buka senjata. Ya kayak tunggal ya nek wis tuwek terus. Misale kiai wis tuwek meh mati ya terus santri kudu tahajud ning donya mok sedelok kudu istighfar.
Lah ya le babah ki enom ki ngomong ngono ayo kena. Sing kebutuhan istighfar tenan jenengan pun parek kita masih lama. Ribet kan. Ya jadi wong kudu ana fardul masail apa? Nah, makanya perdebatan di al-asbab wan nadzair tadi. Apakah sesuatu yang enggak ada dalilnya itu halal dulu, taruhannya halal dulu, apa haram dulu. Kalau melihat alam raya ini diciptakan untuk manusia, halal dulu, baru. Kulon sering untuk takokan wong-wong awam tulen. Nah, kalau sing takok santri nu tak bisa ya. Mergo santri kadang takok wis bulet. Mau ana oportunise. Mula bolak-balik takoki tiyang santri, "Gus, piting cara kula halal ngene-ngene." Tak takoki. Nak cara kowe yuyu piye? Haram Gus nek iku ya mergo cilik iku. Ini kan kalau kualitas cara hidupnya kepiting mbek yuyu bedane wae aku takok. Ayo jawab. Sami kan? Lah kenapa yang satu halal? Satu haram. Ini enggak ada lain kecuali iki ana daginge. Lho kae iki ora nyindir tenan iki ngono. Milih ndi halal apa haram? Oh. Jadi oportunis ini guys. Seribet. Kalau nu sering ketemu kiai sepuh sing aneh-aneh sing kiai sepuh sing setengah wali sing aneh-aneh nu seneng ketemu. Modele gak apa ya debatnya gak mutu tapi lucu, enak. Ya mau. Piye haram lele? Kok enak jan? Kowe wis meh mati muni haram. Kowe bar muni haram terus mati lah aku cek urip. Aduh. Lah kuwatir ku nak ngaramno kepiting terus kowe muni haram gak apa-apa ora kelar tuku. Lah aku. Ayo repot nak ngono kan. Panjang kan wah? Panjang. Ya bodoh misalnya aku Gus gede. Aku Gus gede ketemu santri melarat. Bajing halal tak haram, Gus? Haram menengan. Jenengan wong mapan kelar tuku sate. Lah kula kelar mangan daging nak untuk bajing. Ora ribet. Nak semua ilmu diamati secara sosial ribet gak? Ribet. Nah ya misalnya kayak aku kan wong mapan lah. Terus sering takut wong desa Gus bajing halal apa haram. Misalnya aku muni haram ya jenengan enak kelar tuku sate, kelar tuku. Lah kula kepen mangan daging ya anane bajing. Ribet kan? Aku milih di bajing halal atau haram ya. Mesti beda-beda. Umumnya ning daerahmu muni halal atau haram? Bajing lho bajing sing mangan klopo lho. Umumnya daerahmu. Sebagian haram. Alasannya halal lho aku takok. Lah ya betul. Rusak. Jadi manusia iku ya kula nganti saiki masalah kepiting iku ya meneng ae kula. Bolak-balik kula di teng Juwono dolan teng santri disuguhi. Paling susah iku nek wis teng kota ketemu dosen. Teng Jogja kan banyak dosen akrab terus ndekne ngrasa nyuguhi kepiting kehormatan mergo dipilihkan yang mahal. Mungkin di guru sing ribet. Mulai cek eling nate dijak teng pawon kalian Mbah Mun banyak cangkang kepiting. Cangkang kepiting. Jadi Mbah Mun. Santri-santri yo ngerti anak aku ngaramno. Nggih ngertos. Lah tetep do golek tetep wah. Jadi wah nak bab iku rapati do nurut. Nak babang. Mbah Mun iku yedok ngujeng maksudnya. Ya piye ribet kan. Soalnya tok ngono iku. Mergo ya mau kita ini kan selalu ada hewan yang karuan halal kayak sapi wedhus, ada yang karuan haram kayak babi. Kemudian di tengah-tengah itu ada hewan yang ya kayak mirip babi, mirip wedhus. Nah itu kan terus ribet. Begitu juga di kiasan yang kecil-kecil. Nah saiki masalah sosial. Nah saiki tak bedheki masalah sosial. Kowe mbayangno iki kan fardul masail apa fardul masail. Kowe dhe dhuwit mok 20.000 pas. Ibumu kandung iku njaluk iku. Mergo sirahe lara. Ketika tuku salon pas, ketika tuku budreng. Bojomu, babonmu iku bojomu iku ya njaluk manjan kere nggo dienggo blonjo. Menang ndi? Misale saya jawab, nak mbok kene ibumu birrul walidain, nak bojomu ora mbok kene muleh. Terus kowe ora di bojo, maksudnya muleh minggat terus kira di bojo. Padahal kowe iku wong hipersek, nak ora di bojo rawan zina. Lho kowe aja bayangno kowe wong saleh, wong saleh kan gak masalah, tinggal bojo ora kepikiran zina. Iki bayangno wong umume wong. Ayo milih ndi? Duwe mau orang boleh bojo kan. Mergo mbokmu suwe mati.
Ya kurang ajar ya. Mesti ora gak di pilihan. Ya tak badani di dhuwit ora. Lha iki jenenge fardhu masail apa? Di dhuwit mau 20.000. Mbokmu njaluk mergo sirahe ngeluh. Lha nek aku ora ngalami kan dhuwitku akeh kan nggo ngurusi. Maksudnya bayangno kowe aja bayangno aku. Karena aku kan cukup. Masuk sak jutanan ya cukup. Nggo ibu ana, nggo bojo ana. Iki misale kowe dhuwit mau 20.000. Mbokmu njaluk, sirahe ngeluh. Paham ya, nek ora tuku bodrek potensi mati, nek iki ra dikeki potensi minggat. Kowe ya roh reputasi bojomu iku kudu minggat ya, mergo ndek bojo melarat ra barbar. Terus nek bojo muleh, kowe iku saleh pas-pasan. Potensi nakal. Kowe coba yang wong saleh iku kan wong saleh biasanya keramat gak ngalami ngono, kan sing setengah-setengah saleh lho. Milih ndi, bojo apa ibu? Mesti rata-rata wong milih bojo, alasane wah ibu akeh sepurane. Mesti rata-rata ngono alasane iku hukum kok tok ibu akeh sepurane. Lah nek kowe misale lho dibagi go 10.000 ora ndak semudah itu. Mergo nek dikaimu 10.000 malah tersinggung. Bakune cah TK tapi bukai 10.000 kan. Lho banyak lho pemberian justru menyinggung karena jumlahnya koyo cah TK. Ayo bojomu bedheki. Dik kita kei dik 100.000. Ngene lho. Kowe milih tak kei dhuwit 2.000 apa milih ora blas? Mesti milih ora blas karena 2.000 statusnya ditekakno. Ngerti ge ditekakno? Lho yo kowe wis santri misale ustaz kangkang wis ustaz. Aku ora tau ngekek dik Kang 2.000. Wis ustaz terus kek 2.000 kan kok cah TK kan. Masa ustaz terus sampai bedaki pentol mergo di dhuwit. Yo pantese ustaz itu minimal 20.000. Ini kan butuh diregani lho wong iku. Saiki misale kewali didik 2.000 ngekekno bojo. Nganggo kaidah maledra kukul. Kukul. Dek nek iso ngekek ya akeh sementing ngekeki 2.000. Wani? Ora wani Kang bahaya. Sok perang dunia ketiga iku. Nah itu jenenge fardul masail. Tak ulang lagi itu jenenge fardul masail. Jadi enggak bisa semua masalah itu harus dibayangkan. Napa? Harus dibayangkan. Termasuk kefasikan itu harus dibayangkan. Meskipun itu menjadikan fasik. Meskipun ya kita tidak siap, tapi kudu dibayangkan. Saya ulang lagi kudu dibayangkan. Meskipun kayak tadi. Saya itu berkali-kali ditanya, Gus saya itu punya anak putri ayu. Nah elek kan gak jadi bahasan. Gak bahaya no? Gus kalau ada anak. Ini yang sing takok setengah kiai setengah santri. Gus kalau ada anak ayu. Kepengen kerja teng Jakarta. Cah saiki Gus tak penggak gak bisa. Tak larang tidak bisa. Mesti yang ngerti larang jawabannya kan apa bapak iso nyukupi aku. Begitu juga kalau ada seorang kiai ngelarang, lha apa kiai iso nyukupi aku. Itu kan ribet kan. Kowe ngalalno iku potensi kumpul wong lanang sing ora napa mahram, kumpul wong macam-macam paham ya karena kerja. Muni halal ya rawan seperti itu, muni haram ditantang apa iso nyukupi. Coba kita bisa apa di depan pertanyaan-pertanyaan seperti ini. Paling banter aku mau ngekei saran ya sama-sama kerja di Jakarta, di pabrik atau di tempat publik. Sementing nak iso ojo khuluwah dengan majikan. Artinya nak iso hindari kerja yang khuluwah, tapi kerja yang publik kayak di pabrik. Paling banter kita bisa seperti itu. Meskipun itu pun tidak solusi karena di pabrik ya lanang wedok kumpul macam-macam. Nah sehingga kita sebagai kiai itu ya ribet tenan. Mungkin beja-bejane wong ora terkenal ngalim ora ono takok. Enak-enak salah ya wong ngembarno, bener ya ngembarno kan gak penting, ngomongane dianggap ora penting. Mulane hisamu ringan, tak jamin ringan. Mergo mau fatwa keliru ya ora penting, bener ya ora penting. Dadi ayo saiki nak lele halal apa haram? Halal. Mergo kowe cek urip suwi. Nah terus kiai iki suatu saat ketemu lagi, jen kiai iki kurang penggawean. Niku kan kok kanca mulai cilik. Suatu saat itu malah rebukan apa terong. Terong ya terong sing biasa pangan kangkang. Kang, kita aku kerban mantir, kok terus ngantuk. Jangan-jangan ono unsur bius. Apa pancen terong kok haram ya? Kiai iki akhirnya gak mangan terong nganti kapundhut. Banyak lho kiai sing ngaramno santrine mangan terong. Kang, apa terong ono unsur biuse, Kang ya? Ya padha jawabe kiai iku. Menak aku muni haram-haram ae ora usah mbok pangan. Nek cara aku halal. Ribet ya, tambah tua tambah ribet. Aduh, serempet gerak guys. Nah, kira kiai kan ora tau bayangno debat-debat ilmiah ngono.
Wis ribet-ribet. Milih di halal apa haram, nak terong. Tapi ngefek gak misalnya mangan terong gampang ngantuk. Enggak ngefek ta ora? Ngefek. Lah ngefek mesti ono hukum bocah kok. Oh yo ora perkara waregen itu. Waregen kentang mek waregen terong akibat ngantuke parah. Lah iya ku jenenge fardul masail napa? Fardul masail. Dadi wong kudu bayangno misale ana hewan sing nyakang kaya ndop, kaya ndop karuan pernah ada riwayatnya misalnya terenggiling. Terenggiling mbok arane halal iku ya piye, mbok arane haram sing jelas umpama tenan kowe ngaramno, iku aja geman menfasekkan sing mangan. Ya umpama tenan kowe ngaramno, kowe wis kiai isin lah muni halal. Iku aja geman masekno wong sing ngaramno utawa sing halalno ya apa sing mangan karena seperti itu mesti perdebatannya ulama itu panjang karena tadi al aslu fil asya itu al khillu hatta yadullat dalil ala tahrim apa al aslu fil asya iku al hurmah hatta yadullat dalil ala al khilli karena tadi kalau melihat alam raya ini diciptakan untuk kita wasakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi berarti taruhannya halal dulu baru nunggu dalil ada haramnya, paham ya? Atau haram dulu karena kita ada ikut punya alam raya ini tunggu izin. Berarti nyari dalil halal. Ya, tapi sampe nak ngrusno aja terus tok tekek cecek kowe iku mustaqdaro dari awal itu wa yuharrimu alaihimul khaba'is wong waras iku ros tekek mesti jijik. Mulane kadang kangkang sing jijikan ya dukung. Piye-piye go bukti nek iku mustahbas apa? Mustahbas. Lah nek kena wong ra jijikan roh tekek digo dolanan, roh cecek digo dolan. Jijiknya di mana? Ya rusak hukum mbak kena wong kelainan niku. Lah iya ana kiai priayi, wah itu haram mergo tekek cecek minal khaba'is. Wong nek wong wis kelainan, roh cecek tertantang. Roh tekek suwaya dijak selfie. Bareng diharamno meneh piye? Jijiknya di gimana? Wah, ora ngono dul hukum. Mulane nggone takrib ku jelas kok edae. Setiap hewan yang dianggap jijik oleh orang Arab dan orang Arab ini min ahli sarwah orang apa salamatit tabi'ah yang wataknya waras, uripe waras. Aja nganggo ukuran wong aneh. Wah, nganggo ukuran Sumanto ya ora ono sing jijikno. Balung kowe menarik apa? Ya ribet nak ngono ya ribet. Tapi kita apapun itu kudu duwe fardul masail napa? Sama misalnya haji juga sama. Misalnya saya umur 60, rungokno nggih. Saya umur 60 tahun. Nak daftar haji kan saiki daftar pinten 20 juta. Paham nggih? Haji wajib, umroh juga wajib. Nah, cara zahir nak umur 60 tahun daftar haji, daftar tunggu di Indonesia kan sekarang 25 tahun. Kira-kira kan wis taqabbal wa minkum taqabbal ya karim. Tapi kalau dipakai sekarang bisanya hanya umroh tapi tidak haji. Nah, seperti itu kan mau tidak mau kita harus jawab. Saya sering ada tamu wis tuwek. Gus kalau di duit namung 20 juta, Gus nak kalau daftar haji, kalau ra iso sowan Kanjeng Nabi. Toh akeh-akeh mati, mun wis tuwek terus watuk-watuk nang wis taqabbal Allah gitu wis parek lah cara. Paling gak mbek Israel wis dikantongi wis. Wis parah lah pokoke medeni lah. Nah, kowe misale dadi kiai milih ndi? Nak ndelok standar fikih ana wajib, ana rukun, ambek ana wajib biasa. Tentu yo kodam rukun. Berarti kudu daftar haji karena haji rukun, umrah paling banter mau wajib. Tapi nak ndelok fardul masail kemungkinan ini kan wis matek. Ya wis dohire umur swidak selawi tahun ning daerah kene di beberapa daerah sing maju wis di Jakarta itu nunggune 40 tahun. Daerah semakin maju kan antriannya kan semakin di Jakarta sekarang itu 40 tahun. Berarti kowe saiki daftar ya akeh wis matine. Saiki lho sing kangkang kan umure 17 tambah 40 semua. Wis widak pitu, nak jatahe 63 wis tuntas wis. Dah, kowe milih ndi? Daftar haji apa umrah dalam konteks seperti ini? Tapi pertanyaannya tadi selalu ada pikiran piye-piye rukun ini muqaddam alal wajib itu ala sunnah. Iki sing lebih sulit lagi nah pertanyaan yang ini. Kalau juga sering was ke Korea kemana-mana itu diberi pertanyaan begini. Kalau ini memang agak lebih sulit lagi. Mesti sulit sampai nak ketemu Allah kita ngomong apa? Ada cara yang tidak lazim untuk haji, tapi ya legal, tidak ngelawan pemerintah. Saya ulang lagi ya. Ini tidak ngelawan apa? Pemerintah, tapi enggak lazim. Saya ulang lagi. Ini biasanya Madura, iso ngono Madura. Setiap
musim haji itu kan ada catering. Ya catering itu kan ngekei mangan wong berapa? 200.000. Wong haji Indonesia anggap aja pinten 200.000 haji. Itu kan butuh koki 1:10. Pinten 1:10. Kalau 200.000 berarti minimal butuh koki berapa? 20.000. Rungokno ya. Madura sing iso iki. Nah 20.000 ini wong Indonesia kan pinter ngakali, yo pinter mbolet, pokoke pinter sekabehane. Itu beberapa. Loh ini saya kenal sama orang-orang ini kenal semua. Beberapa kiai. Misalnya kayak Munah Habibi, kiai wis meh mati geng haji kan yo isin. Ini bisa dengan cara daftar sebagai koki. Ya, daftar sebagai koki. Tapi kelebihannya kajinya itu langsung tahun itu. Tapi rodok ngakali sidik, dia hakikatnya tidak chef, tidak pemasak. Modeknya butuh ikut itu ben iso haji. Dan nanti setelah di sana, karena Munah iki kiai, misalnya Ali iku kiai, pekerjaannya diganti santrinya yang di sana. Lah catering enggak masalah kan butuhnya pekerjanya, bukan orangnya. Paham ya? Kan misalnya catering KBIH ini butuh orang 30. Lah orang 30 ini seringnya yang 10 ini orang haji. Nah, cateringnya enggak protes karena ning anu diganti santri nih. Sing kiai ini haji. Dan itu saya sering ketemu kiai seperti itu. Karena itu satu-satunya cara dia ndak antri. Paham ya? Dia ndak antri bisa haji, cateringnya rugi karena diganti. Malah seneng diganti santri. Kiai kan malah kok kon bungkusi terong kan ribet kan. Harus kerja apa? Ngerajang lombok, terong kan malah seneng. Ngono ku pemain ngono ku ya akeh. Min ahli Madurian wa min ahli Medan wa min ahli Wadah. Nah, pertanyaannya gini. Wajibkah haji seorang kiai yang punya kesempatan seperti itu? Wajibkah haji seorang kiai yang punya kesempatan seperti itu? Misalnya yang ketua catering mantan santri ini, Pak Yai ada kesempatan haji ngeten. Cara kowe wajib to ora? Ayo wis. Mbok arani wajib yo ono isine wong lewat partai visa umal itu visa pekerja. Ning kono berangkate yo bareng para pengiris-pengiris Lombok. Mbok arani ora wajib wong itu satu-satunya cara kesempatan dekne iso haji tanpa antri. Ayo milih wajib apa gak wajib? Dalam kondisi seperti itu. Wajib apa ora wajib? Ayo polling wajib apa ora wajib? Wajib apa ora aku ambil. Wajib. Tapi pertanyaannya tadi, agama itu selalu mengatakan wajib dalam hal-hal yang tidak yuskitul muru'ah, yang tidak menggugurkan muru'ah. Kowe coba bayangno kiai kok kowe kabeh ada harga diri, bayangno umume kiai kan duwe muru'ah. Isen gak misalnya uang sak desa berangkat kabeh, sing kloter negara berangkat kabeh, kowe rong berangkat. Ngerti-ngerti berangkat dijupuk mobil boh jenenge. Wong jenenge partai apa? Pekerja. Terus ketemu tanggamu ning kono ora wer kloter kaji tapi kloter catering. Wong bayangno wong di muru'ah to, coba bayangno awakmu dhewe. Ayo situ wajib to. Wajib ora? Lah iki jenenge fardul masail iki kan ngaji apa? Fardul masail. Ya karo rasane dadi wong alim ribet dadi wong alim. Apa mbok jawab ngene, kalau jenis kiai nekat dan tidak punya harga diri. Hukum beda-beda. Karena dari awal sudah ada kiai top, maka wajib. Karena seperti itu tidak mengurangi harga dirinya. Karena dari awal harga dirinya juga sudah pas-pasan. Tapi kalau kiai punya pondok dan punya harga diri dan mapan kesehariannya terus tatatane wakeh ngene-ngene. Nah jawabane ngono, kiai mapan kaji plus saya lah apa melok gentayangan ning ngene. Tapi itu legal, saya ulang lagi legal karena dia ikut daftar visa amal. Jadi masuknya ke sana itu ora colong-colongan, cuma melok rombongan catering tadi. Nah, itu setelah di markup di maktab langsung ya tadi beliau ini langsung diambil santrinya. Ya terus di hotel normal. Terus yang pekerja ini diganti. Lah cateringnya seneng. Wong cateringnya sing duwe nyucup mbek kiai sing melok partai. So sering diskusi mbek kiai sepuh. Bahkan banyak kiai sepuh yang menyarankan
itu satu-satunya solusi. Lho isin lho Kang, sampean bayang dong, misale iki dadi kiai desa. Kowe bayangno wong liya to, coba bayangno awakmu dhewe egois, mikir rabi, tuwak-tuwak. Payu asal gak keduren tarif payu. Ya, kowe bayangno, aku jek eling dawuhe bapak, masih ingat betul. Wong aja ngono, hak wong bayangno. Kowe dadi kiai desa wis umur 60, wis tak watuk umur 60. Ketemu wong rapati salat kaji sing lepas kowe. Ketemu wong melete sombong kaji sing lepas kowe. Ngenes gak kowe kiai ne amen ngelepas wong kaji urung. Kaji mbok wong bayangno. Ki mugi-mugi nek kaji mabrur, sibuk tak kaji nu wales swarga kowe dhewe kurang kaji. Tiap tahun ngelepas wong kaji. Nek sing mbok lepas santri saleh ra apa-apa. Kadang sing kaji ku lam yusolli. Lho akeh lho wong kaji urung pati salat di dhuwit. Terus piye? Mangkel gak. Sing lepas kowe wong kowe kiyaine. Iki kan yo tersiksa. Mulane cara bapak, kiai-kiai ora rodok manuver lah, sementing legal untuk tetap bisa haji. Kowe ora rasane dadi tersiksane orang yang sering lepas haji kemudian dia belum haji. Lho kula ora rasane, saya tuh pernah punya uang sekitar 90 juta atau 100 juta. Saya sebagai seorang bapak karena punya anak pas itu BH sudah ada. Ya kepikiran tuku tanah. Biaya kepikiran ya untuk anak. Tapi saya sebagai kiai, cuma saya tantangannya lebih ke ilmu. Kalau saya haji plus bayarnya pas itu 110. Kan isi duit 96 bahkan kurang sidik. Nah itu kan mesti pikiran saya gitu. Nah aku kaji itu tidak secepatnya roh tentang haji. Malah saya kepikiran wajib tidaknya. Saya itu kan orang ilmu ya. Jadi ora kepikiran kaji wajib tuh ora. Sebagai narung roh ora roh bab apa kaji. Wis ngono tok kepentingan. Tapi kan tidak semua kiai punya kesempatan seperti itu. Ya bagaimana tak baleni meneh ya. Kiai umur 60 tahun di kampung, harga dirinya pas-pasan. Maksudnya itu ya cara melok catering ora camah. Tapi dia kan punya ketersiksaan ketika berkali-kali ngelepas orang haji tanggane. Kowe ora rasan kaya apa? Lho kula sing crita kiai ini piyambak. Kula nggih isin Gus nuruti isin. Tiap mono haji niku kula sing lepas. Kadang sing kula lepas wong mlete. Lah nek wong saleh ora masalah, kadang wong mlete. Wong dekne taun nerangno kaji mbek wong sing bar kaji lah ya Pak Yai jenengan rung tau kaji kok kecangkeman kula sing pun nate bar ya. Ora loro ya. Padahal dekne iso tenan lewat kitab. Sing iku gak iso. Loro gak? Loro gak? Nah sekarang itu ada cara seperti itu. Biasanya beberapa catering kan untuk jatah tadi kan 20.000. Ini kan dibagi di seluruh Indonesia. Nah, itu ada beberapa santri sing nyuwun sewu terus matur ning kiai ini mau, Pak Yai kalau ingin kaji lewat cara seperti ini. Tekniknya nanti setelah di Arab jenengan diganti oleh santri, oleh mukimin kan banyak. Tapi nanti gajinya juga dikasihkan mukimin, terus nakalan kiai ini terus gajinya dikasihkan mukimin. Terus kiai ini ya urun normal. Urun normal 30 juta, 40 juta karena dia hakikatnya kan tidak kerja. Jadi semua pengganti dari catering yang dikasihkan yang ya stuntman lah cara film itu. Stuntman itu. Jadi orang film tok, orang stuntman itu mau pengganti peran apa? Pengganti peran. Ya tapi ono sing rodok medhit ya ono. Paronan ya namaku sing mbokku. Iku ya terlalu. Ora bela kerja tapi. Gajinya itu sampai 40 juta. Suwi kan mulai Syawal akhir, berangkatnya awal. Nanti pulangnya setelah musim haji selesai. Lah ya baliknya ning iki gak ngelantur Kang, iki fardul masail. Wis iki pertanyaanku ning sampeyan. Orang 60 tahun yang punya kesempatan haji dengan cara seperti ini wajib apa enggak? Wajib. Ayo polling. Wajib. Ya tapi tadi ya kalaupun kita mengatakan wajib tetap cari yang jenis lam yuskit al-muru'ata karena agama ini tidak pernah mewajibkan sesuatu sing yuskitul apa muru'ah. Karena agama itu juga menghormati harga diri. Bahkan di bab dari Jum'ah ada orang di muru'aten hari itu tidak punya pakaian sing yali kubihi saja termasuk dari apa Jum'ah. Karena tidak gampang bagi orang yang di apa muru'ah. Murah kebayang, misalnya ke Gus Jawa Timur, Gus Musa Mulyo, sebelum kaji melok catering, wah isin ngawur, kita ora tau dadi Gus gede apa, menane gak diisin tenang ae. Kowe mbayangno wong yo ana sing duwe isin bocah kok. Nek kowe ape santai. Umpama mbayangno wong liya lho, coba bayangno awakmu dhewe.
Wis. Iku jenenge apa? Fardul masail. Wa sabata fi tarjamatil mu'aidin as-safi al-andalusin annahu afrada aqwalahu wa Abu Amr fakanat mit'ata mujalla. Itu ana satu jilid wa yaqutu kulal buti antakunal masail kulluha iku waqi'atan ustumiba fi zamani ing dalam zaman Imam Malik. Wa min dalika qaulun Nawawi rahimahullah taala idon ruwina anal Auza'i aftar sab'ina alfa mas'alatin. Imam Auza'i dhewe tahu berfatwa 70.000 masalah. Itu enggak mungkin kalau semuanya qad waqa'at apa? Enggak mungkin kalau semuanya qad waqa'at. Pasti itu ada fardul masail, artinya sebagian enggak terjadi, cuma dibayangkan apa terjadi. Kayak tadi misalnya saya berfatwa jong kena di duit 20.000 mbokmu njaluk go tuku bodrek mergo ngelu, bojomu njaluk go blonjo. Nak mbokmu ra mbok kei sirahe ngelu, nak bojomu ra mbok kei minggat. Terus kamu harus milih siapa? Tadi semua kok jawab bojo. Ya alhamdulillah. Mergo wong tuwa gede sepuh. Lah hukum ono-ono barang piye kok ora bakas nyepuro barang. Lah nak diterangno ngene. Dalile ngapiki mbok iku jelas wa qadara buka Allah abudu illa iya wa bil walidaini bojo ora ana dalile. Terus kowe piye? Ya warga wau pigate lho apa jelas. Sepurane wong tuwa jelas. Makane purane kan. Apa menan mbokmu terangno wae. Bu sepurane Bu. Kae taruhane ku minggat. Wis ya wis lele aku tak ngelu-ngelu sithik. Balsem. Aduh ribet. Ulama usahake tenan, lan jogeman wani ulama. Ulama usahake. Wong kok amen mikir hukum ngono iku yo ora mesti keramat. Nek sing keramat tuh rada enak wis dicukupi pangeran, sing ora keramat. Tapi biasanya yo sing rapati alim rapati keramat to biasane otomatis. Wa qalal jumhur bil jawaz. Mustadil niku jelas iku. Kowe sering ndonga, mek kula jarang ndonga cek keramat kula. Ngono wis pangeran ora kena mbok protes wis. Wa qalal jumhur bil jawaz, kelawan wenang. Mustadilina bil hadis sahih anil Miqdad bin Aswad qultu ya Rasulullah ara'aita in laqitu rajulan minal kufar faqatalani. Ara'aita nata berpendapat panjenengan ay akhbirni in laqitu rajulan minal kufar faqatalani. Mongko merangi sapa kufar ning ingsun fadoro ba ihdayataya bisayfi. Tanganku wis diketok mbek pedang faqata aham mongko ngetok sapa badul kufar ha ing yati sumala da bisa jaratin. Mongko nuli berlindung sapa wong bisa jaratin kelan wit faqala aslamtu lillah. Afa aqtuluhu ya Rasulullah ba'da an qala faqala la taqtulhu. Fa in qatalta mongko lamnatene sira ku wong kafir fa innahu bi manzilatika qabla an taqtulahu. Iku padha mbek kowe wa innaka bi manzilatihi kowe padha bedekne qabla ayakula kalimatahu allati qala. Fa fil hadis mongko ing dalam hadis lam yanha ora nyegah sapa nabi wong anfardi masalatin sanging bayangno masalah lam takok kang ora tumiba masalah. Jadi misalnya ngaten ya. Iki rungokno tenan awas kena ora. Kena keliru iki fasik tenan. Ada orang kafir ya kafir jekak ya kafir pir itu kenapa kafir pir itu di perang itu biasa bayangno perang di Arab lah misalnya si A itu kafir tuwarung mbek kowe napa tuwarung mbek kowe pas tarung itu bahkan si kafir tadi sudah memutus tangan kamu sampai keputus itu jenis fakoto ayadaya tanganku ganti terputus buarang tuwarung lalah orang kafir tadi tertekan. Pas tertekan, misalnya pedangnya ceblok atau ada kondisi tertentu yang alat perangnya jatuh, sumalada bisa jarotin, kemudian dia dempes di pohon. Faqala misalnya asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Pertanyaannya selalu, kita tidak boleh membunuh orang yang sudah talafadhu bi kalimatayy syahadah. Tapi pertanyaan kedua, kalau tidak kita bunuh, dia bisa saja melafadzkan kalimat itu untuk khilah, untuk rekayasa supaya tidak dibunuh. Nah itu artinya gini, zaman itu belum terjadi. Saya ulang lagi, zaman itu belum terjadi. Tapi orang tanya Nabi dengan pengandaian seperti itu, ya, dengan pengandaian seperti itu fardul masail. Dan ternyata Nabi tidak ingkar. Yaitu bukti bahwa fardul masail itu boleh. Buktinya pernah ada orang tanya Nabi yang ditanyakan sesuatu yang belum terjadi. Dan Nabi ya kersa jawab. Nah, itu berarti fardul masail itu boleh. Paham ya? Mulane saiki serasa fardul masail ya, sampeyan misalnya kowe nak nekani Khalil Bandur Salim iku damuk bojo. Mergo duwike mung 100.000 pas, ya. Nak ora teko tersiksa sebagai santri. Iki tak fatwani wae wis milih bojo. Go kiai iku sepurane gedhe. Wis jelas iki fatwa ya, wae kiai iku sepurane gedhe. Aku ya wis menduga mesti kasusnya kasus ekonomi. Kan gak mungkin tak tafsir wah santri gak loyal Khalil bapak gak rawuh. Aku ora ngarah duwe tafsiran ngono. Siji aku kiai, nomor loro ya atine apik, gampang husnudzon, nomor telu fakta duit pas-pasan wis. Wis yo tak jawab milih bojo, apa?
Mulai bojo. Lek Madura rene minimal 1,5 juta wah. Setengah juta desa. Ya wis aku sekekno bojomu bernyanyi minggat nyemplung segara malah rek. Wes susah bojo wis iku. Mulane sampe ning anekdot iku, anekdot iku guyonan wong Islam kota. Kula kan akrab Islam kota. Lucu anekdote. Jadi nanti ini mahsyar iku jare para suami yang takut istri baris. Waris suami takut istri. Mergo Allah kepen ngisap sing wedok kok nganti ngalahno sing lanang ku piye. Akhire sing wedok dibaris tujuane dihisap. Dihisap kena apa kok ngalahno bojo. Terus akhirnya pas juwejer sing lanang juwejer sing wedok jejer berdampingan. Tujuannya malaikat itu menghisap sing wedok. Apa alasan Anda mengalahkan suami sampai suami Anda takut semua? Pas sampai proses pengadilan itu sing wedok itu melihat, Mas Rene, maksudnya kok nawar jejer. Akhirnya sing lanang ya wedi tetep moro sing wedok. Dari malaikat, di akhirat saja kamu masih takut. Jadi harus juwejer dipisah. Ben jelas pengadilannya. Rene Mas, jajari aku. Moro. Akhirnya kumpul kabeh dari situ perkara kuat. Nganti ning akhirat tuh cek wedi. Masyaallah amit. Sampai dadi sinetron suami-suami takut istri. Aduh ribet. Aku lho iki contohno fardhul masail. Muga kira ora ngalami nek kowe waqiatul masail. Dadi nek bab iki aku iku nglebokno fardhul masail. Mergo aku gak ngalami, tapi kowe sampean gak fardhul masail maneh. Haqiqatul waqa. Kejadiannya nyata. Fafil hadis mangindal pokoke siap-siap. Fafil hadis lam yanhahu ora nyegah sapa nabi ing sail an fardhi masalatin saking bayangno masalah lam takok kang urung tumiba apa masalah bal ajabahu. Balik jawab sapa nabi ing wong iki wa bayana lahu al hukma fadalla alal jawaz. Dadi intine ada beberapa pertanyaan yang pengandian saja nyatane oleh nabi dijawab. Nek ngono fardhul masail itu tidak masalah. Ya boleh saja. Ya cara kula sampeyan saiki kudu latihan ngoten. Ada beberapa misalnya nyuwun sewu imam masjid itu wis tuwa makhraje ra bener terus watak watu nak digenti ku tersinggung nak ra digenti gak di kader itu kan mesti pertanyaan sosiologi selalu gitu kan kalau tidak digenti ndak punya kader tapi nak nyebut tapi genti biasanya tersinggung itu mesti ya lah baik hukum maupun sosial kan mesti ada yang selalu seperti itu ya ada yang selalu seperti itu mau ndak mau kita sudah mulai membayangkan ada sekian kejadian. Niai juga gitu kan, kalau kita tidak semangat nanti Islam itu nggak pati terkhidmati. Kalau terlalu semangat, dia nak dianggap semangat khidmah, nak dianggap ambisi. Makanya banyak kiai yang low profil ya, karena memang bingung ngurus agama. Terlalu semangat darahnya ambisi. Kok gak ngurus ya terbengkalai tenan. Sing pengen ngurusi agama itu sapa nak ora kiai wong. Agama itu ora menyediakan gaji, ora ono BLT, ora ono bansos kan ya ribet kan. Nah itu harus sudah kamu bayangkan. Terus misalnya deres wae blonjo iku kowe ya haram cara aku karena tadi sing disalahno kok Quran apa nak deres terus warak nah daripada potensi misalnya hukumnya gini gimana hukumnya deres Quran di saat blonjo yang potensi Quran itu dihujat ayo misalnya fardhul masalah seperti itu kowe dibojo gualak kok herder ya terus potensi ngamuk kowe nak ngamuk kowe kan biasa kowe diamuk jan pantes ini lanangan gak kobdak golek duit misalnya pertanyaannya adalah kowe terus deres semua Quran itu. Kan pertanyaannya nanti ihanahnya bukan sekedar ke kowe tapi ke Quran. Lah pertanyaannya apakah boleh deres wae jam blonjo? Ana ulama yo oleh jenenge deres barang apik. Barang apik piye gara-gara iku sing diserang ora trimo kowe ne sak Quran. Apa nak deres terus warep. Ngribet. Yo kancaku yo ono tenan sing pegatan gara-gara. Yo nyata nganti pegatan. Malah ceritanya luwih ngeri Qur'ane dijaluk. Sampai pegatan ya gara-gara peristiwa. Maka sekarang ada fardhul masail dibakas saiki ya kapan-kapan wis sawal kan ana musyawarah sing malam Selasa iku bakas. Piye hukume deres jam blonjo? Wis jawab. Iku dijawab saiki ben duwe solusi ya. Solusi. Jadi jawabannya ngono. Jika itu yu'addi ila ngono. Ya hana ya ilahan itu Quran wa haruma. Wa illa ya fala. Paling enggak kan ana solusi, ana apa? Ada solusi. Ada solusi. Ya jadi memang ada fardhul masalah. Kalau zaman Nabi nak pertanyaan paling lucu sing rodok jorok ya iki, rodok jorok tapi wong iki ilmu ya.
Nabi itu pernah ditanya gini, ini rungokno tenan. Orang Arab itu kan wajar lah, orang Arab kan banyak yang hiper. Ya Rasulullah, ara'aita law anna rajulan. Sebenarnya yang tanya itu masih saya itu hafal teks hadisnya. Ara'aita ya Rasulullah law anna rajulan wajada ya inda imro'atihi rajulan ini kada wa kada terus madza yaf'al. Apa yang harus dilakukan? Ya Rasulullah, ketika seorang lelaki datang ke rumahnya, tahu-tahu menemui istrinya sudah digagai orang lain. Apa? Nabi karena pertanyaan itu fardu, ini kan contoh fardul masalah itu boleh. Nabi jawabannya ya al-bayyinah wa illa khudda ala dhurik. Masyhur itu rafatnya. Al-bayyinah wa illa khudda ala dhurik. Kamu harus bisa membuktikan kalau itu benar-benar terjadi. Wa illa khudda ala dhurik. Kalau enggak kamu saya khat karena kamu qadzaf menuduh orang lain zina. Si penanya tadi ya nyuwun sewu ya rodok nyalahno Nabi. Piye Nabi golek seksi ya sedeng bar. Ya bantah. Bantah. Ya, oke kok gue mesti gampang paham tuh nek urusan apa. Oh, cah bayi-bayi. Ya. Nah, akhirnya terus nyuwun sewu. Ternyata si Arabi tadi yang tanya ini lah, pokoknya sahabat. Itu direspon oleh Allah. Direspon oleh bahwa ketentuan qadzaf itu beda qadzaf kepada istri dan kepada yang lain. Sehingga ada bab khusus tentang li'an. Apa? Li'an. Yaitu qadzaf tapi makdzufnya itu istri. Tidak segampang itu hidup. Karena tadi, kalau perzinaan itu saksinya harus 4, kita nyari dulu itu sedang ban. Ya bantah. Tapi kalau itu kita mengesahkan tanpa saksi, wah luwih ngeri meneh, tetap bener Islam. Kalau setiap orang nuduh orang lain zina itu kita terima, wah gampang sekali. Aku mangkel Muna tak tuduh zina, mangkel Badrus tak tuduh zina, mangkel Badrun kan bahaya juga. Kalau tidak ada catatan 4 saksi, karena orang benci seseorang untuk menjatuhkan tinggal nuduh zina. Itu juga bahaya kalau itu terjadi. Makanya Nabi tetap menghentikan al-bayyinah wa illa khudda ala dzuri. Kamu harus punya saksi, kalau tidak kamu sah. Walhasil terus Allah jawab di surat Nur tadi, ada aturan khusus tentang qadzful zauj lis zaujah. Tapi pertanyaannya adalah ternyata fardul masalah itu kadang dijawab oleh Quran. Berarti boleh. Lagi-lagi ini bakas itu kan pengandaian, akhirnya direspon oleh Allah. Ya tapi nak ngandekno ya sing umum napa? Sing umum, sing terlalu aneh-aneh terus nanti mukhal terjadi. Misalnya seperti ini loh. Rungokno ya. Iki Indonesia jam piro saiki jam piro? Jam 2 ya. Misale kowe wong sugih, kaya raya, misale kowe pemain bal Eropa, sugih. Sugih saiki kan jam 2. Jam 2, wah buka cek 4 jam. Terus terbang ke timur, pesawat jet. Terbang ke timur kira-kira negara timur. Kan saiki wis buka. Berarti setengah jam dari sini ke sana buka. Piye hukumnya? Utawa padha Indonesiane lah, padha Indonesiane misale ning kene setengah 5, jam 5 lah, wis lesu. Wah, nang ngenteni ning Rembang ngenteni jam 6. Terbang moro Papua, iku wis buka. Nang kowe imsak walian. Nama imsak. Misale aku wong Arab Saudi. Ya. Misale ning kene ape imsak jam setengah jam piro imsak iki? Kangkang nek imsak ngenteni subuh apa duit-duit? Ojo geman lho imsak pas dari subuh ora oleh. Sedurunge manjing subuh 5 menit sebelumnya hakikate wis subuh. Oh, cok ora tau ngaji. Ora iso, paham. Cuma nak pancen imsak iku sakwise imsak iki jek ana sisa wektu, iku jek ana benere. Oh, cok awas. Ya tak rungono. Ketika diputuskan imsak jam 4 itu hakikatnya setelah itu masih ada 4 menit. Ketika dikatakan subuh misalnya 4/4, hakikatnya 5 menit sebelumnya sudah subuh. Berarti nak adzan niku kowe ngombe, iku ya wis subuh tenan aneh-aneh iku. Tapi nak pas duit-duit imsak iku aja ana kemungkinan masih imsak karena iku wis dimajokno 4 menit. Tapi pertanyaane sing duit-duit dhewe wis terlambat dul. Oleh metek iku wis terlambat. Oh, tau senengane dipek menangi dhewe. Lah kowe nak kepen mau imsak ya, kowe misale di pesawat tempur, pesawat jet ning Indonesia jam 3. Kowe jek kepen ngopi rokokan, terbang kowe ngulon. Ngulon tok Arab Saudi jek jam 2. Ngopi rokokan. Engko jam Arab Saudi 3:30 imsak ngulon meneh. Engko ora gak ketemu Rino. Ketemu Rino.
Lha iku ya fardul masalah tapi ya terlalu. Mosok mau poso direwangi geger ngono. Mau poso direwangi geger. Ya tapi tadi ini kan ya mau kecerdasan. Ya jadi ya wis. Lah piye cara kowe dadi ulama teko ngono? Ya nek jawabane hukum sih gampang. Iku jenenge kurang penggaweane. Apa jenenge? Tapi mau ndak mau dia memang enggak perlu puasa. Misalnya jam 3 terbang mau Arab Saudi, tok kono jek jam 2, ya tetep oleh mangan oleh ngopi, manjane jek jam 2. Mbok kon wajib imsak. Tapi kan dia orang Indonesia, tapi masalahnya dia wis ning Arab. Mau apa coba? Cara hukum ya piye santai jam 2. Engko bareng ning Arab Saudi setengah 4 terbangnya untuk Maghribi, Maroko. Ijekne jam 2 meneh. Lha iku akhire ora kesemper perkara lesu kakean terbang. Wong mok. Nah, saiki misale ke wong Arab Saudi sugih. Wong Arab Saudi sugih ning kono jam 2 kan jek suwi ngenteni Maghrib. Moro Indonesia kan? Di Indonesia wis sudah takjilan wis. Ya ribet anak hukum ngono. Iku ya fardul mas. Dan kita harus terbiasa. Artinya ya sudah kita harus terbiasa dengan fardul masalah. Nah, iku bayangno paling gampang mau duit 20.000 ngono iku sing potensi terjadi ngono. Mbok apa bojo? Wah, mbok apa bojo? Kok do jawab bojo kabeh. Yes, sak uni-unimu. Wa dulu ada hadis Uwaimir al-Ajlan Muslim annahu sa'ala anilian akok songolian fanazala mengkotumron ala hayu fi jawabi lan jawablian sumabtul ya bihi. Jadi ketika Uwaimir takok itu orang terjadi, akhirnya terjadi. Walam yungkir ali soal amalam yako. Natijah bahwa walam yungkir orang ingkari sapa nabi alaihi alal Uwaimir as-suala amalam yako. Jadi nabi ya kadang toleransi. Tapi tadi wajib an ayati Allah tasalu an-nasabi an-naguna kasartan wa intub dalakum tasuk. Yang enggak boleh tanya itu sesuatu yang kalau jelas menjadi mempermalukan kita. Famafumuhu ilam takuna menurana pemasaatun kejelekan fi ibdaiha falanah ya mengkorana pencegahan mujud. Qala Ibnu Arabi fil Ahkam. Wa misalu ma fi ilmu sa'a qadiyatu Abdullah bin Hudzaifah sa'alan nabiyya man abi. Bapak kula sinten faqala abu ka Hudzaifah qalat lahu ummu. Lau kunta iktarafta kama kanat al-taktarif akunta tuftihuni. Umpama kowe nglakoni zina kaya sing wis dilakoni wong jahiliyah kaya pemperangan sarwahu Muslim fi sahih. Fami suhada mongko sepadane iki waqa'atu mibo apa anahyu pencegahan fil ayat ing dalam ayat gampangane aja geman fardul masalah sing marai camah napa sing marai camah. Sing marai camah ya mau kaya hal-hal sing sensitif napa wilayah-wilayah sing napa sensitif. Misale mau ana bocah iku salihah, misale nyun sewu ya ana bocah iku salihah. Terus ning kampung dadi gunjingan nak ndekne iku misale riyen misale nyun sewu bintu zina. Saulang lagi dadi gunjingan nak dhisik iku bintu zina. Tapi nak itu diperjelas misale yang tersangka si A si B iso dikonfirmasi ya sebenarnya kita bisa mengkonfirmasi bapaknya karena ijek hidup dan para saksi ya masih hidup. Lah tapi niku ora perlu karena mempermalukan wong salihah mempermalukan wong salihah. Tapi kecuali kalau wali aneh ana wong nyuwun sewu baghiyah wis terkenal nakal, dene gayane yo nakal, tapi sok suci. Yang sok sucinya itu menjadikan masyarakat terganggu. Terus ada orang yang wis pantes nakal wong bapake dhisik yo produk gini-gini. Nah itu kan pertanyaannya beda. Makanya Allah itu yang keras itu mengqadzaf sada muhsanatil ghafilat apa? Jadi intinya sama-sama tema hukum, saya ulang lagi ya, sama-sama tema hukum. Kalau korbannya sholihah itu Allah tersinggung sekali. Makanya disebut innal ladzina yarmunal muhsanatil ghafilatil mu'minatil inu fid dunya wal akhirah. Makanya di bab qadzaf itu dibedakan. Ada wanita afifah sholihah. Kok kamu tuduh zina? Itu Allah duka, murka besar sehingga harus khudda, harus dikhat para penuduhnya di bab qadzaf. Tapi kalau ada perempuan yang badiyatul akhlak, taksiful aurata, terus watu rawidur rijal. Nah, ini enggak qadzifnya enggak kena hukum. Karena dia sudah sing askotot muru'ata nafsiyah, dia sendiri yang menggugurkan muru'ahnya sendiri. Ya, dia sudah misalnya yo kasifatun aurataha atau sampean wi awang lanang-lanang kapan apa kencan wah ribet kan? Ya tentu beda kan sama-sama qadzaf. Ini Allah duka betul karena ini sholihah afifah. Makanya yang di Allah duka itu apa? Innal ladzina yarmunal muhsanatil ghafilatil mu'minatil lu'inu fid dunya wal akhirah. Itu marah betul. Nah di semua muamalah juga gitu. Misalnya nyuwun sewu ada wong terkenal soleh di masa lalu yang mungkin utang gak bayar atau di masa lalu jenenge manusia di masa lalu yang buruk.
mempertanyakan apakah betul itu terjadi. Oh itu dosa besar. Mergo la tasalu an asya in tubdalakum tasukum. Tapi kalau ada orang yang masa lalunya buruk, sekarang yang masih buruk dan merugikan banyak orang, mau tidak mau kamu harus ngomong. Ini korbannya sudah banyak, mulai dulu sampai sekarang. Nah, makanya itu ada aturannya ya. Hibah itu haram kecuali di 6 hal, termasuk hal-hal seperti itu. Karena mau tidak mau itu beda. Dari awal Allah duka ya sing yarmunal muhsanatil ghafilat adizina wa anifahis. Artinya orang solihat dan enggak pernah terpikirkan kalau dia mau melakukan zina. Mulane Allah ngeredaksikan apa? Ghafilat. Sudah solihat, pelupa. Maksudnya pelupa bukan dengan konteks negatif di sini. Mana apa? Pelupa maknanya lam tahtur bibaliha fi'lul fawahis. Dia enggak pernah terlintas akan melakukan fawahis. Bahwa itu kan orang yang sangat terhormat. Kemudian orang yang sangat terhormat ini kok dituduh zina, itu Allah duka sampai orang penuduhnya disebut lu'inu fid dunya wal akhirah. Itu kena laknat dunia, kena laknat apa? Akhirah. Bukan wa qalal